Pada malam yang tenang ini, Gus Samsudin sedang melaksanakan silaturahmi ke kediaman Mbah Sudiro. Suasana malam itu terasa hangat dan penuh keakraban, dengan cahaya lampu minyak yang menerangi ruang tamu yang sederhana. Namun, tiba-tiba suasana yang damai itu terganggu oleh kedatangan sosok misterius. Seorang dukun santet yang entah datang dari mana muncul secara tiba-tiba, seolah-olah ia melangkah keluar dari kegelapan malam. Dukun tersebut dikenal dengan nama Mbah Uloluok. Penampilannya yang misterius dan aura yang menakutkan membuat semua orang di sekitarnya terdiam sejenak. Mbah Uloluok datang dengan niat yang tidak baik, ia ingin merusuh dan menantang Mbah Sudiro, sosok yang dihormati dan memiliki banyak pengikut. Dengan tatapan tajam dan suara yang menggelegar, ia mulai melontarkan kata-kata tantangan, seolah-olah ingin menunjukkan kekuatan dan kehebatannya sebagai dukun. Kedatangan Mbah Uloluok ini menimbulkan ketegangan. Malam ini akan menjadi malam yang penuh dengan konflik dan pertentangan antara dua sosok yang memiliki kemampuan spiritual yang berbeda. Ini adalah produk makanan terbaru dari Umi Eha. Produk terbaru yang dikeluarkan oleh Umi Eha ini terdiri daripada sambal pecel yang dikenali dengan nama Huh Tenan dan juga bawang merah goreng yang dihasilkan dengan penuh cinta dan perhatian. Setiap bahan dalam produk ini diolah secara langsung oleh Umi Eha dan Gus Samsudin yang memastikan kualiti dan rasa yang tiada tandingan. Sambal pecel Huh Tenan ini mempunyai rasa yang unik dan autentik, menjadikannya pilihan yang sempurna untuk melengkapkan hidangan anda. Dengan perpaduan rempah ratus yang segar dan bahan-bahan berkualiti tinggi, sambal ini bukan sahaja enak, tetapi juga memberi pengalaman kulinari yang memuaskan. Sementara itu, bawang merah goreng yang dihasilkan oleh Umi Eha dan Gus Samsudin memberikan kerenyahan tambahan yang pasti akan meningkatkan selera makan anda. Dengan kehadiran produk-produk ini, anda tidak hanya mendapatkan makanan yang sedap, tetapi juga sokongan kepada usaha keras dan dedikasi Umi Eha dan Gus Samsudin dalam menghasilkan makanan yang berkualiti. Jadi jangan lepaskan peluang untuk mencuba sambal pecel Huh Tenan dan bawang merah goreng ini. Anda pasti akan terpesona dengan rasanya. Lewat tuan, no? Jauh, jauh, jauh. Kita kali berat, jauh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya, apa? Apa? Pas, deh. Pas. Kau boleh tak tujuan ini aja mau tas bayi kita? Iki apa? Tas beh. Si, kue teko rene bolak balik mang, aku urung tak ngkaro awakmu. Sejak ini kue nedor rene mang, apa? Lanjen nengmu kue sopo? Arabnya apa? Arabnya apa? Menungso apa dudu to jane iki? Ditakoni blunes-blunes. Kowe iki tak takoni. Jan. Takoni ngamune tas ge. Iki aku mung dikongkon guruku. Kowe dikongkon gurumu. Iki. Iki aku dikongkon guruku, dikongkon golek ijine Samsudin. Karepmu? Kongkon. Jenengku Pak Ijo iya lah ya. Iki jenenge Pak Ijo. Pak Ijo. Kowe lek golek Samsudin ora petuk. Iki jenenge Pak Ijo. Pak Ijo. Heeh. Bener. Bener piye? Bener. Bejo. Bejo dapuramu kowe. Aijo. Ngerti? Pai. Bejo. Menungso apa dudu? Oh iya. Bejo. Aku tak takon jane kowe iki menungso apa sapa lho. Lho. Cokro luwuk
Cokro luwok. Cokro luwok. Cokro. Cokro ini apa? Cokro ini? Apa? Apa? Lek luwok. Luwok ini kan ulo kaya tau sih. Ulo luwok yang hijau ngono kaya tau. Coba bahas ngono dia. Berarti kau ini kan naik ulo. Luwok kuwi kan ulo. Berarti kowe ngene anak ulo. Jenengku. Cokro luwok. Ngono. Cokro iki manungsa luwok kupat ulo ngene berutak mutak. Loh. Ana iki nek kowe. Hah? Iki lho tas iki. Kowe menungso aja pisan-pisan rayah pas bae iki. Orang rayah jajal. Yo ora oleh jajal. Pas bae ora nggih jajal-jajalan. Ngerti? Ngerti? Jo sae jo. Yo. Apa? Jo sae jo. Ora sah ngrusuhi sing muridku sing duwe awakmu apa sae. Ora usah ngurus sing duwe paijo. Iki sapa-sapa ora usah ngurus kowe. Iki nakmu jo, paijo. Nakmu. Katane Mas Sudiro. Roh, iki nek sapa? Nekku. Caca. Nek kene iki mertamu wis ora kula nuwun, mek kluntrang-kluntrung etan mulon. Nek ngarep nek mburi, heh. Rene-rene arep ngrayah tasbih. Hm? Kowe ngrayahi apa kowe? Jojo, sekedhuwit dhuwit jojo. Demit yang duit duit. Saya nak menunggu apa demit tu mah? Nah iyo. Di setengah lo. Apa? Apa? Beh. Lah. Don. Nok. Nok. Jo. Baik. Jo. Tak. Beh. Nok. Karo kancol. Oh. Karpmu ki omong sing genah. Ojo mak duit mbok ngenek-ngenek nih. Tak rumah samu apa kene ki. Kurang duit ngono apa piye? Tak omong. Aku dikongkon guruku kongkon metu ipai jo gak wis petuk omongnya duwe tasbih kuwi pak bener dijaluk ndak oleh kongkon duwe ipiro kuwe tuku tasbih arep tuku tasbih iki kangene mbok gawe apa bakale? Tasbih. Tak takon kanggone tak iki opo? Nggih roti panganan. Mbok tasbih. Ngomong kaya tasbih. Lah iya. Luwen nang genah. Arep nuku tasbih kuwi bakal mbok gawe apa? Sudiro takon karo awakmu genahno tak gawe gaya. Heh? Gaya gaya tasbih iki ora digawe gaya gaya-gayanan wok-wok ngerti heh kowe urung paham nemen karo tasbih ya iya mulane saiki tak tukune cok pahame piye aku ora ono ya tambah kabeh iki jo omongane jo kabeh angel omongane iki yo jo. Arep manting dekek-dekek duit ngerayah karo tasbih. Berarti kelakuanmu ki elek. Jenengan iku sing genah. Lho sing genah takone. Piye? Jenengan iku sinten? Aku Cokro Luwuk. Terus badhe nopo? Goleki awakmu. Badhe nopo? Omongi awakmu ki duwe tasbih. Karo guruku diomongi omongi kuwi jenenge sapa iki mau Paijo. Paijo terus napa tasbih Paijo kae lho apik
guruku lak muni ngono iso ra iso kongkon jaluk lak ndaleh dijaluk di kongkonku lak oleh ndak oleh di kongkonku awakmu di kongkon mateni aku milih ndi piye to jokarku lho sik to rungokno lak omong wong lara iki rungokno lak omong nek mu ngomong kok sowak to rumah sakit. Iya tuh cok, soak. Amit bah, jadi ini apa gendeng? Lah, udah. Apa salah ya bu? Waras, waras. Jenengku, Cokro, luwuk, Cokro kui jeneng, luwuk kui ulo. Lah awak mundak gelem ngawah nih. Tak sembur bongko, iki tak sembur mati. Tibangane bongko mati, wah no nyoh di. Ini menungso apa demi tuh sama ini? Kami dari bangsa manusia apa bangsa jin? Aku bongsoku yo setengah menungso, lak jencok yo setengah jin. Lu sih jencok iku iku isopo jin, eh? Jin ngelmu kui, ngelmu ku lak mencok nang aku, tidak pandang. Silo nempel lemah ya. Mangge sepatu baru. Terus? Duh. Jin nggih sepatu. Sepatune apik. Ki. Kok ngeter-ngeter pun, Mbah. Iki tas ini kan sing asal njenengan. Nah, enak iki, Dok. Nggih, Mbah, no as dituku. Sampeyan deleng wong iki apa kon niku tas kabel lover kula mawon? Aku timbangane ngedol tas beh iki nek wong sing kurang genah kaya menungso cokro luwuk iki pilih tak kon kula proper wis sak pira-pira sak niku tenang tenang tak omongne guruku mbuh lho ilang awakmu ilang nyawamu ilang sak raga-ragamu lho sampeyan niku sinten ta kok sesuk-sesuk momoro teko kene terus kok meromora anu tasbih ngapa ku panggah dikongkon guruku lak kurene iki mang panggah kongkon golek jenenge. Sapa iki mang? Aijo. Sapa? Pa. Pa. I. Jo. Jo. Kongkon golek. I. Omonge Paijo ki duwe tas beh. Kuwi omonge guruku, tas beh kuwi istimewa tas beh. Si Paijo kuwi guruku sing milik. Apa tau ruh tas beh Paijo istimewa kasiate apa ngono gurumu wis ngerti? Mestine wis ngerti wong nyatane ngongkon aku. Jaluken lusen sing apik, lak oleh tukunen dhuwitmu ki wis ana kabeh, pokoke mulih nggawa tas beh. Ora sampe ndak oleh. Terus amuken patenono. Aku kon mateni si iki kon anggrok iki Paijo. Cet iki. Sing sopan kowe, eh? Kowe sing sopan tak elekne pisan kas kowe. Awakmu tak lus ndak kena lho. Kang, apa kain rumah sama aku mbok lusi? Oh, kain aku mbok lusi. Timbang dituku sampean mending dituku subscribe lover kula. Timbang mbok tuku mbok pamari dhuwit ngono kuwi. Dhuwit akeh. Akeh paling karo lovermu dituku 1500 sitok. Aku anek 5 juta. Sakit ya, Mbah. Ngerti rekone barang aku ki suwi-suwi karo sampean ki kok koyo wong ngendel-ngendele tapi pikirannya kok miring. Ora miring kuwe. Iki dhuwit ae. Apa piye ta? Lah ndak oleh tenan tak kasar tenan. Engko kowe aku lapor guruku tak jaluk ngelmune tak jaluk gamane tak pateni tenan wong loro iki. Tenan. Jo. Wah no. Sombonge kaya ngono to, Jo. Guruku edan. Edan turun pasar ngono kuwi. Lho. Heeh. Edan ngelmune iki maksude iki ngelmune iki ndak umum kae. Ya, cerita. Pun ngeten mawon pun. Ndak usah meksa. Gitu. Lek ora oleh ki wong jenenge tuku ora oleh ki ya wis. Ya omonge iki ya cita. Omonge. Ora. Ora. Mboten. Lah omonge anu ki omonge guruku timbane didal wong liya. Kae dhewe.
Soalnya tak telur, tak telur yang sampean. Lah kena apa? Lah Pak Sudiro pengen ini buatan sate teng jenengan, sate teng putih pak. Lopor-lopor kuwi ya. Ecet, bedane apa? Beda banget antara nek kowe karo lopor-lopor kuwi. Beda banget. Lak lopor piye, lak aku piye? Lek kowe utekmu wis elek, tujuanmu elek, rene butuhmu areng rebut tasbih iki, lek lopor-lopor kuwi malah wonge alus-alus, sabar-sabar, ora kaya dapurmu kuwi. Ngerti? Lho kok awakmu kasar ngono malian? Hah? Kok kasar? Aku kasar yo iso lho. Loh, monggo. Nyongko ditano nongko. Wis tak ditanggepi. Mau semono lho. Wah, titanono. Apa nek kuwi titanono? Yo. Titanono, tenang. Wes totno. Totno jajal. Totno tekan ndi kae? Totno kok ngendi? Ayo. Totno kae. Ante jajal totno. Wis tak cekeli tasbih rasa wedi. Wes totno nek diterus. Ya, Atlantik Mas, jalan Mas. Hah? Atlantik. Apa rusuh? Pak di jaluk dalah itu kok ndak oleh. Pak Teni. Ada tote lho, Mbah. Wendi saman. Rono aku. Ndak terima harus diriku. Sing iki duwit. Kunti duwit sedran. Duwit sak mene kae iki lho. Oh. Sak mene kae. Hah? Mung duwit tambah ya. Oh, duwit iki ngene ndak oleh. Entah beh ngene ndak oleh. Lah jenenge didamel napa jenengan niku? Ya dike Allah. Oh, niate jenengan koyo ngoten. Allah. Ya Allah. Ngene. Napa niku? Kalung. Kalung. Kae mau. Ya. Jenengan niate mboten sae atune. Lepas ta ini ae to. Oh, ya monggo jenengan wani, Pak. Lah jenengan ajeng ketemu pundi malan? Aku arep lapor guruku. Oh. Lapor gurune, guys, malan. Mati. Piye to, kae? Jane piye to, kae? Ndak waras kita ya. Nanti kita betalan ini ya guys. Potong. Kita guys ya guys. Kita ngeplus gini. Tot no way mas. Oke. Ini cira saya aja yang lapor guru nih. Ini. Cira saya aja yang lapor guru nih, bah. Mana saya menungso apa tutu dah? Menungso apa tutu yang mah? Tapi pemu menungso ada omongannya kok kayak ngono. Tapi untuk menungso kok jut kayak ngono. Nyalih. Anu dah bah, mon kak, kuri, koiringan, sing dikarep ni kita ni piye, menungso kaya ulung. Bisa main apa ikas lek? Tasbih dituku karo, karo uang ni mang. Nek jadi hatiku belas, gak ikhlas. Timbang dituku menungso sing kaya ulung mang. Boleh dituku karo loper-loper ku. Ini tau, penonton tau. Ini penonton gue. Boleh dituku kuwi. Nah dan paribasane mahare kadake waduh aku malah seneng dituku karo penonton-penonton. Penting gue wiritan ya. Iya, penting gue wiritan. Ben tambah cedek karo pangeran. Iya, iya. Pangeran suan. Wah, kok gitu. Pengeran suan. Oh, bende rasa kesabaran.
Cuman pengin pas sholat wingi ceritane piye to, Mbah? Pas sholat tasbih niki ceritane wingi piye? Oh, wingi to. Ceritane ngene lho, Jon. Aku pas sholat tasbih kuwi ya. Aku kan linggo nek tengah kali to, Jon. Kae kan mbok kongkon linggo nek tengah kali to, Jon. Nggih. Kaline grucuk-grucuk ngono. Lah aku ya karo Semedi, Jon. Semedi niku napa to, Mbah? Semedi kuwi ya selinggo ngene iki. Iya toh, terus kui aku ki sedihnya nih. Semadi. Dungo. Supaya opo sing tak karep nih kui dikinabel nih. Kira-kira, ya suwi toh. Suwi banget lah aku semadi. Terus aku ini moro-moro ki kayak enak semliwur putih ini loh toh. Rumah saku nur putih aku tanganku lagi yang kayak salam ini kayak hormat ini lah ini iki lho Jo, moro-moro aku kok di kayak tasbih iki to Jo. Tasbih niki? Heeh, tasbih kuwi. Blater sing ngono kuwi aku tasbih niki ya. Iki kabeh iki. Tiga ingin iki. Aku ki sewengi ra iso turu bar kuwi Jo. Nggih. Tas tambane truk terus aku ki, sinten nengkang maringi kulo tasbih niki, wow, aku muni ngono Cok, aku matur mbak nuwun sanget, kulo kok panjenengan maringi tasbih meniko, kulo matur mbak nuwun banget, tapi wong iki suara enek lho Cok, enek jempolane ora wong e, enek jempolane ora, enek Cok, moro-moro wis ngilang ora enek ngono lho Cok. Ngono ki lek miturut sampean ngono sing maringi sapa aja ngono iki, Cok. Udah ngertos kula. Apa mergo sapa aku wong apik nyela aman. Ndedonga kuwi dikinabule apa ngono ora? Nggih. Cocok karo dungaku, cocok karo angen-angenku. Akhire aku kinabulan apa sing tak karepne. Wah, bar nampa iki, Cok. Berarti paringi tasbih iki, Cok. Nek ati jan kaya es wae. Anyes tenan pikiran iki adem, ayem, kaya ora duwe beban apa-apa ngono kae lho, Cok. Tepok aku diparingi tasbih iki. Aku ya terus cerita karo mbahmu wedok, Cok. Wedok aku meng nuwun nek kali aku ndonga nek tengah kali aku diparingi tasbih iki lho Mbak. Mbak dhewe ya bingung urung ngerti tasbih iki ya apa-apa ngono ya urung ngerti semono uga aku dhewe ya urung ngerti Jo. Mulane aku takok sampean kuwi supaya aku ngerti supaya aku bisa nggunakne tasbih iki piye dungane piye carane no cal pripun sampean kae rono eh tapi sampean kita mel bisa men damel pripun eh kan damel pripun sampean iki ta lek gawe koyo kuwi to anyu kuwi to terus jenengan lek damel pripun lek damel dikai ngene apa dikiri ngene ngeter lah tinggi ya. Aku ya tak belajar Jo ribet anak damel ini oh apa kuali cita-cita ngene tuh Jo nge no masak nge oleh damel ngatan jenis kan ya aku ya ini belajar bener apa salah Jo ini mau kuyo tuh Jo. Ya, ora apa-apa. Tapi nek terus pernah nyumbang tasbih iki. Lah, ampe bener sing piye to, Jo? Ya, sak jamane jenengan. Sementing tinggal nyedak pengen. Terus niki rencane badhe jenengan maharne. Iki rencanaku saloke di maharne. Saloke di maharne, saloke lak gawe dhewe, Jo. Sing di maharne pinten? Sing di maharne piro? Terus pengen duwite damel napa? Iki karep kuwi duwi
Katane dapat apa? Iki to. Heeh. Rencanane upamane ya tak nggih nambak ning Morotokul to. Gak iso le hasil. Arep golek anu liyo, aku yes ra kuat banget. Ajilan liyo. Sing penting jenengan lempen asal atau boten nyantet malih. Aku tuh to. Nggih. Wis to. Aku lek wis oleh kaya kuwi Mbah Sudira ora bakal nyantet meneh. Mbah Sudira wis sadar. Berkat bimbingane sampean, berkat tuture sampean sing genah banget karo Mbah Sudira. Mbah Sudira kuwi wis iso ngunggah ngedukne pikiran endi sing bener, endi sing salah. Nggih, tetes to melesa skater lover niki. Mbah niki matur kelek tasbih paceng artane damel urip mboten nyantet malih atur ing ngoten. Nggih. Nggih, tetes niki ada mungkin ada sekitar 5 biji. Monggo sing badhe mahari. Insyaallah niki mengkeh lek sampun lan wonten sing mahari atane damel Mbah Sudira. Muga-muga ya anak ya Jaya sing mahari ya enten damel wiritan. Lek wis iki enek sing mahari dadine iki tak nggih nyambung urip sak mbeninaku, tak nggih mangan sak mbeninaku. Aku lek wis to. Jadi menjadikan kau sinten, plonga plongo mendelak mendeli, menungsoan apa sanes manus menjadikan kau. Sabar. Mahar apa? Iki mahar. Aku rungok nekat kono. Aku ngomong mang kau yang dedepi naik kono. Pongo mah aku kerung langsung rene. Ambek kamu ayak ngono. Mayu ngetepeng kau ngomah kono lho ini tidak ada ngomah nyilang simpan pengusaha sabar-sabar Sinten jenengan iku jane sinten terus badhe nopo menungso napa sanes panjenengan menungso nggih lha terus panjenengan badhe nopo krungu mahar mahari piro omongnya aku krungu komah saiki tak mahari iki mbahmu aku. Boten panjenengan anu. Cari-cari cara ngomongnya aja kita udah enggak suka mosok ngomongnya arep nyantet-nyantet barang. Wonten niku lha pun boten nemen. Pak delok saka kata-katamu ngomonganmu kuwi wis ora bener. Dadine pas beh iki lek tiba nek menungso kaya kowe kuwi malah niki kula lab mboten terhubungan kan jenengan moro-moro jenengan mlebet niki mlebet teng YouTube kula terus jenengan niku sinten badhe nopo aku iki contoh niki mboten angsal sirku ya panggah iki lak kurene dikongkon guruku ya kongkon luku iki lu tenang sal Mbah Sudira niku pengen ditumbas tiang lan itu padha duwe lho padha gunane benten. Tidak oleh tenan. Mau tenang sal. Tidak oleh tenan. Oleh. Wani karaku. Melek roh nasuku wani. Ora. Ayo, lak wani meduno. Meduno lak wani. Ayo, lak panjen wani meduno. Ayo. Ojo mung hahu hahu hahu. Ayo, loro karo. Wong kaya ngene iki kudune piye to? Sikat sabar sabari ora keneng. Di sabar sabari ora keneng. Di sabar sabari ora nyapa arep. Ah, nyapa? Wongkon aku kong mudun karepmu nyapa? Ayo saiki ngadu ngelmu. Ngelmumu karo ngelmuku sakti di. Ayo. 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 Mundur. Ayo. Ayo. Aku ora nantang awakmu yo. Aku ora gawe. Ayo. Kowe gawe gloku. Mono. Oh, ayo. Ayo, medun sana wani. Wis, ora usah. Kowe ngajak muridku tarung. Cukup Mbah
Sudiro. Mati neng tanganku, modar neng tangan, modar. Ayo, panjang apa yang kau sakti? Ayo. Iya. Tak mono ilmu. Ora cocok karo omonganmu sing koyok bledek kuwi. Ah, iki lepasno. Lepasno. Sing mandel-ndelne iki lepasno. Oh, luwo. Wis santas. Allahumillahim sekare pahwon pahwono pahwono langgeng langgeng uripku langgeng ilmuku ilmu sing tak cucuk ana ing jiwa ragaku saiki metu tak ngam yurni bodah iki ya oh aduh ayo. Kowe gelem mulai kok. Wah, titan ora tamune guruku. Titan ora tamune guruku. Titan ora. Titan ora. Ayo mulai ora kowe. Titan ora. Titan ora. Astu. Apa? Sopo kowe? Hah? Sopo kowe? Lah dine, sampean. Ya! Ya! Astagfirullahaladzim. Sopo gue? Ya! Ya! Nanti. Duh. Hilang. Ora apa-apa. Hilang guys, kurang iki. Men, Rena men. Senter ya lo tak aneh. Senter, sampean kula nyekel tas iki kuali. Ora ngono. Di. Nyekel tas mu malah ngeten apa yo. Udah jauh ini. Tari ngene iki. Ngeten lo. Ngeten. Allah, Allah. Oh, ya mlebu metu nafas dikir Allah. Allah, Allah. Ngerti kan? Wes. Tahu-tahu tapi singgari ini mau enggak ngono jo, bener aku mau singgari udah enggak belak mau ini jo amit ya, aku singgari mau ini jo singgari ini mau udah enggak tersungkur loh yang ngono mau, bener. Murah banget saya setuan ini kita mau Basudiro, kinten-kinten saya umangatusan. Rumah atusan nomor admin ini gih wonten tubuh kula cantum ini gih. Oke, insyaallah dah membantu Mbah Sudiro kesana buat nyandet malih. Gilet tak urunge aku matur bangun banget. Dene upomo iki dimaharis payu kuwi tak gini urut bebarengan karo mbahmu itu tak gini mangan tak benerane ya cok. Iya mengke, kula bantu juga. Kita, tapi nanti lahir niki mengke lah pajeng damel jenengan, pak sisane terus mengke juga damel anu, mengke juga kula tetap kula kirimi mama menteri ya. Tetap kula bantu. Yo, mati. Yang penting jenengan tetap di jalan kebenaran. Mereka kuatah tiang niku remen kalah jenengan. Jenengan itu aslinya tiang saya. Sing lapor-lapor ini wakah ya jo, sing seneng karo aku ya. Eman. Lah awak dhewe sampe nglakoni ala. Eling awak dhewe nglakoni apik ini mungkin tambah apik dikai dalan sing apik oleh pangeran. Lah nglakoni ala mungkin tambah ala sembarangnya. Aku mulane entuk wawasan tuh. Apa belajar kok sampean akhirnya iki aku didik-didik ya ngerti banget yo. Iki bener iki salah ngono. Di sini kan matur suwun teng lover keranten sampun turun nggih hitung-hitung sedekah lah tumbas mah tua sampun turun tumbas kan kita sepi ini kok tak matur nuwun nek monggo monggo monggo
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Rahayu, rahayu, rahayu. Para loper ingkang wonten Indonesia maupun ingkang wonten luar negeri, kula Mbah Sudiro matur mbah nuwun banget kalian panjenengan sedanten kemawon bilih Mbah Sudiro tutur kata ingkang kirang prayogi teng manah panjenengan sedanten. Mbah Sudiro nyuwun pangapunten saageng-agengipun dumateng panjenengan sedanten. Mbah Sudiro mboten saged bales napa-napa. Mbah Sudiro namung saged bales doa kersanipun ingkang tasik sakit wonten rumah sakit. Kula dongaaken saking mriki enggalo sakitipun cepet waras kados sing empun pun. Nah, ingkang pengusaha ingkang sampun berhasil, mugi-mugi Mbah Sudiro dongaaken saged to berhasil malih luweh tambah malih anggenipun usaha penghasilanipun mugi-mugi kathah sanget. Amin. Mbah Sudiro mboten saged maringi napa-napa kalian panjenengan sedanten ingkang sampun rumah tangga. Mbah Sudiro sampun perso sedanten bilih panjenengan rumah tangga menika sageta selami laniminipun anggenipun rumah tangga ayem tentrem boten wonten gudha rencana alangan napa kemawon ingkang kula suwun. Mbah Sudiro saged ndongaaken panjenengan dadosa kaken-kaken ninen-ninen nggih ingkang kaping tiga nipun ingkang tasik kuliah. Mbah Sudiro nggih mboten saged bantu napa-napa. Mbah Sudiro sagete namung bantu doa mugi-mugi anggenipun kuliah panjenengan sageta berhasil napa ingkang dados angen-angen panjenengan napa ingkang dados cita-cita panjenengan mugi-mugi kelaksanan. Dak ingkang tasik sekolah sedoanten kemawon seluruh Indonesia maupun di luar negeri, kula dongaaken anggenipun sekolah nika sageta pinter-pinter sedanten. Pinter-pinter sedanten, cerdas-cerdas sedanten nggih. Ingkang tasik jomblo Mbah Sudiro mboten saged maringi napa-napa mugi-mugi enggalo angsa judu ingkang cewek saketo ingga angsa cowok ingkang cowok saketo ingga angsa cewek dadosipun cinta sejati. Sampun sak manten nanggenipun Mbah Sudiro matur dumateng panjenengan napa pilih untuk lenang renginipun Mbah Sudiro nyuwun pangapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Matur mbah nuwun. Oh, tenan. Aja njenengan iku asline tiyang saya. Lah aja ngelem to, aja. Heeh, tiyang saya sak itu njenengan iku. Heeh. Kaya sing penting kecukupan ngono wis aman. Kecukupan anggone mangan sak mendinane kuwi ya. Nggih. Makanya kula usahane insyaallah ya cukup lah mendinane. Aku teplok mbok tutur tuturi mbok omongi kaya ngono kuwi mang. Suwi-suwi atiku ki anyep terus aku ki omong kaya enteng puenak ngono lho, Jo. Rumah saku ya kaya ndang nemu apa sing dadi karepku karo sampean iki manut omongane sampean kuwi. Apa dia gitu? Membantar. Sumuk dia? Betul. Lainnya apa? Damel sarung kula kalah baju kula.
Sopo? Sampean. Loh, ora cepet wis gaen. Wis gaen to. Enggak iki wis iki ya. Engko ae. Ke sarung ngono. Dadak ke sarung. Lah istek kan omah itu. Nek kene aja. Loh, sumu. Sumu lho. Yang udah lho. Hmm? Yang udah. Lah, yo isin to, Cok. Dijerok para loper, loper kok kong. Ki bajuku. Nggih sarung. Wis ayo aja. Kowe nggih ada jero apa aja? Kok sanu lali dan diplorotne. Kisah siapa sih nggih sarung jajal pripun praktek salat? Hmm? Praktek salat. Allahu akbar. Allahu akbar. Kabirau walhamdulillah. Ikasiro wa subhanallah bukratau wa asila. Ini wajah tu wajah iya. Lillahi fatoros samawati. Ayo praktek. Eh sarok. Kok saya gue runtuh kok. Buah-buah kayak gitu ya. Buah nu. Ya. Buah nu suki. Ya. Apa ngono? Bamahiyaya. Bamahiyaya. Bamamati. Lillahi robbil alamin la ya. Sarikalahu la sarikalahu wabidalika wabidalika lah kok kelar ini ya? Wabidalika wabidalika sama apa sama nulis tuan lah ya ini sarung ya eh ini sarung sarung ini masih tak nunggu orang apa-apa aku gak kata eh aku gak kata aku rasa gak sarung sih cok. Lah salat iki kayak anu ta iki ketutupan ketutupan. Iku ate batas iki kok iki. Lah aku ngadeg ngene kaya ketutupan ya iki. Lah ngadeg sampe jengking lah ya iki ngene mana itu cang. Loh, fulan. Loh, ya ketutupan itu. Heeh, lah kok lepas jengking. Jengking ini? Iya. Ayo ge sarung. Yo. Loh sampe rangka sarung. Lah sampe kita gaeki sarungku. Kang gak pake sarung maneh. Amin. Wangi dah. Oh, sane lho, sampean iki jajan. Eta. Aku tuh nyisa iki. Eta. Kali tengah. Oh, kene tuh. Kanan kiri deh. Kanan kiri, tengah, tengah, awal, tengah. Tengah. Heeh. Oh, nice. Ngeten. Oh. Jong iso. Nah, ngeten. Wes, Jang. Wes. Wes, koyo dalang iki. Bagus. Amin. Amin. Lah kayak koyo pemain ketoprak. Bagus sampean, Mbah. Hah? Bagus. Krok ya, Jo. Nggih. Wes. Kopi ae. Hmm? Aku mau kopi ora to. Kayak kopi aku ning ndi mo? Kayak ora ta, Jo? Ngono ya. Ora kayaan. Iki munggah nah aku ya. Iki pun praktek salat riyen. Ditutup. Mau baca anak kesing klar di seneni. Ditutup teng anu teng subscriber rover. Hmm. Matur suwun. Ya sampun purun ningali nyuwun ikhlase nyuwun didoni terus kale motor suwun sing sampun purun tumbas. Tasbih. Tasbih. Sampeyan langsung aja. Ya wis ak, wae wis. Gunten. Master suwun dumateng subscriber lover sampun purun tumbas tasbih. Insyaallah sampe bantu Mas Sudiro. Iki ta, Mbah? Tak perlu nyantet. Heeh. Wis tak lerung aku nyantet, Jo. Engko hasil lek para lover tuku iki kena tak nggih mangan sak bendinane ya, Jo. Heeh. Mm-hmm. Heeh. Wis ora usah golek dhuwit saka santetan ya, Jo. Apa aja mbok ilangi ning iki? Ayo santri sampean. Hmm? Ayo santri persis ya, Jo. Aku mesti berdua ini iki. Tenan anane lho. Kota ne li. Aku li, karo Mbak Jura li. Wes, Jan. Tenan aku. Eh, Jan, putuk nih. Pokoknya santri nih. Sik, tak tonton nih, Sik, ya. Nabi. Eh, Jan.
Bagus sama nyata. Kayak santri ini kok apa kayak wong sunat yo. Nggih. Wis, ngene. Atur lana. Tanggut ning tap komunitas. 3, 2, 1. Wis. Wis, sampun. Ganteng tar santer. Ganteng, Mbah. Heh. Iki urung lek rambuté dipotong. Heeh. Nangge kopiah sampe nom neh. Balik nom neh. Balik nom neh. Tapi sing tak jelok aja sampai payu jo bojoku sitok ku ya ya jo. Engko sanu lek ganteng akeh wong sir. Heeh, tenan. Iya. Ngono ya. Sitok ku ya. Cukup. Iki baju? Hah? Wes yo iki baju engko sumuk kok kan baju. Oke, Bun, sama subscriber lover yang mau beli tuh, pemain aja nganterin gini. Yang mau beli tasbihnya monggo hubungi admin. Beli tasbihnya. Heeh. Tasbihnya bukan apa-apa. Yang penting niat. Napa mau ngono nih, Pak? Lah ya yang beli tasbih ini. Ya wis. Ya wis. Lah ya, bener ya. Ya. Ben genah nang iki. Iki apa itu jodoh itu? Apa wes? Satu tahun tutup kok. Oh iya, wes. Mau tutup. Mau tutup. Mau tutup. Wes sampai sak jam ya mas Subi. Wes. Wes sama nih matur bangun. Para lover lover gih. Gih. Matur bangun sangat para lover lover. Pilih kulo kalle murid kulo paice. Wonten itu kata engkang boten remen bermateng panjenengan mana panjenengan. Kulo kalle paice murid kulo. Nyuwun pangapunten sak ageng-agengipun dumateng para loper di Indonesia maupun di luar negeri. Amin, amin, amin. Senes ya, amin. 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 Amin, amin, amin. Ya robbal alamin. Ya. Terus assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kesan lucu sangat.